Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya aku karo Iwan kok ngundum nasi pecel, Bos. Karo si Paiman dari Mas Alek. Nah, iya lho. Ya, wedi wae. Wis kene wi mujek wi anak yungane. Ora akeh men. Ya kene kok karo mubeng. Dari Mas Alek. Ya kok. Ya bakem. Wih kok muji kok dari Mas Alek. Salek. Ya. Ya sik to. Ya nggih. Ya muji yutin loro karo kowe ya. Terima kasih Ya. ya Mas Salek. Ya oke sami-sami. Weh. Wes. Wes stok kok. Oh mubeng rono. Ndak kene ora. Kei to. Sitok Kuwi gawonen. Tok kok. Duh kok ning lor. Yo. Video saya. Oh ini ndi iki lho. Loh, Ya. Tenya kok. dari Mas Alek. Mas Alek. Ya oke. Dari Mas Alek. Iki pas mubeng karepane lho. Nah, Wis merkene tok wes kok. mitrane kuwi kok ngene kon ndum Ora. sitok ae kok. Sitok itu ben rata lho. Wis adiran. Budal Om. Nggih. Nggih monggo. Pakam. Lah sarapan, Mbah. Sarapan Mbak. Weteng pemain. Hah? Oh, weteng dedet. Bogene. Oh, ini masalah Mbak iki, Mbak. Dari unggone Mas Alek. Nggih. Yo, ternyata ki cukup sekian, Bos. Nasinya pecel wis muga-muga Mas Alek rezeki. Iki lho to, kono lho to. Oh, ini masalah. Dari Mas Alek. Harap matur nuwun. Nggih. Semoga Iki pisan karo kuwi tok. Oke. Lah sekarang sudah tak antar nasinya dari Mas Alek. Semoga Mas Alek lancar ya selalu. Terus aku karo Paiman andur Nasi uduk. nasi iwan kumis dari Mas Alek. Iki karo Paiman iki. Ya kemdar rezeki Mas Alek tak dungakno lancar sehat selalu semoga barokah. Lho Joko ini ndi kata metu ini ndi wong? Joko. Joko ngaji yo. Oh Joko ngaji. Nah ngono lho iki wis tak selanakan tugas. Kita buat kontak kok kontak ini. Kalau saya sambil lah. Wong stok. Ben, Ya. wah wis berarti tuh segede kuwi kok. Masa turu wae, piye mujek wis ah? Sudah. Sopo iki? Apel lho. Markesa. Oh, dienggo apa iki Marques? Tiga jamu. Jamu apa kuwi lho? Disikat blak terus. Jamu apa? Jamu ngelak. Jamu kanggo Jamu ngelak.
Oh, gitu. Obatnya apa? Obatnya yo Sedino nyekel dhuwit. asam urat engko dicegar prek. Alah, tak omongi. Isuk 100, awan 100, sore 100, mari. Bosok kuwi to duwite sapa kok? Jirine aku Lah iya kuwi duwite sapa kok 100. Tempo kuwi. Jiono. Jes. Bang, loro kok. Jiono arung lagi. Jiono kuwi Sepenting muji wis ndang cepet mari sehat ngono lho. Jono lah piye Masa? cepet Kayak bojone kayak sarapan ora kayak parane. balik. Karo Pak Rano. Iki waran, Muji wis mangan kok. muji semangan. Kan aja. Oh, parane mangan. Oh, bojone malah kalah mangane karo Yutin piye? Oh, alah. Baik kae sitok. Dege tak kerasa. Kresek ya kon mangan we bojomu. Kok lo bojomu ning sawah lho kayak ono. Oh. Mangan apa? Goreng apa nang omah? Oh iya. Oke, siap. Oh, iwak sapi ya? Ya, gak apa-apa wae kakek iwak daging. Engko yo ora apa-apa. Kowe wilo malah kon ning sawah di. Ya ora dikeh. Wah, iya. Dirica-rica apa? Iwak pitik. Kondi. Dhewe kok beli. Oh, ya pitik. Kering. Enggak. Iso pitik kering tapi cek urip. Ya, gak apa-apa. Lewat benda yang mati. Ya pitik. Ya nek dibilake yo mati. Lah iya, kok pitik urip digoreng malah nyolot ning wajan. Tegese gak tak ngono gak. Iya. Terus dibeli. Lah, pitik mati to? Terus mati. Lah ya pitik pon urip digoreng nyolot. Kok Aku nek mati tes gak takon buang. ya api ya. Takon buang. Ya iki lur kuwi mahane mujek iki cerita lawe isu Iwak pitik. iwak pitik muji yo seneng lawe iwak pitik. Iwak pitik kering. Pitik-pitik kering. Kering yo, tapi keringnya Enak, gak apa-apa. Wis to. sak gak oleh. Sing di Ya yo, wong kering tambah iwak pitik kering ya. malah kelenger. Wis. Ngene lur sing duwe iwak pitik kering kang ndak digorene tak masake. Yo. Sing masak yo akhire Yutin ki. Engko bumbu sing kono aku. Piye? Nek sing pedes dirica-rica ngene to ya. Iki Gurih ora? lho Pak. Warung rene papane iki lho. Warung rene papane iki lho. Yo. Ye. Wis kok tukono gandos engko mucike warak kowe. Warak nah. Wong watuk iki, oh wong watuk gak aja leh mangan gorengan. Iki Oh iya, lek Saminah etan to ya gak apa. Oh iya, Apa? lambung. Iki gadas gawakno malah nemen to kok iso. Ayo tak terus piye? Ayo. Bos kita dilanjut lagi bos ya vlog pagi hari ini mau ibu Muji mau lihat Orang sakit bos kok dilanjut lagi ya teman-teman. Nanti saya oh aku ngantar ibu Muji mau ngantar tetangganya sakit. Iya toh. kono ganda Japin karo heti karo sego pecel lerong. Buntel. Ben iki ben mari. Terima kasih. Ya. Kabel doa-doane Mbak Tinku. Amin. Amin ya rabbal alamin. Semoga sehat ya. Ya sehat. Amin. Tak jaluk yo ben sehat. Lah yo kuwi. Cek iki yo gak sama to. Gak. Yo malah dene Pasti Anu mangke. Aja kau nanti ta, Sep? Oh, bunci. Iku apa wi? mantulan. Oh, mantu anake.
Ngapa lho kok? Lagi kok ini kan anu sing wong tanggal tak kon ngres dhewe. Sapa? Wong Pande. Wong Pande. Oh. Jadi lara apa to lek sane? Anu asam lambung lho, asam lambung tenanan lho kuwi nang tak ngobah lho kuweter. Awakku koyo gak glawat masane. Ngono-ngono mangan. Wes angone iki aku urung wani mangan sego kasar, dadi manganku sego anu. Sego lemu, jenang lemu. Oh iya ora. Ngono lho. Ya ora apa-apa. Kok sing halus-halusan itu. Ya ora. Lendang jeri ya asam lambung gak. Endangke petiku. Wis wis mulih kok. Petiku. Gak leh omong sapi, aku aja kena asam lambung kok Bu. Petiku. Darahku dhuwur. Lah kok cantik men bareke kot. Melu to. Wes. Lho, kowe ana sing cilik. Iki usome wong loro ya. Po, cuacane kan ngene iki to. Cuacane ora mendukung. Cek ayo diserang kok. Mujek lorone alhamdulillah iso mari. Wis mari muji. Ya wes. Aku tuh yo mari kumat ngono lho. Tak dongak-dongakne ndang mari, ndang ngemot bak sore. Ya. Ya ora apa-apa malah apik. Ya bos vlog pagi hari ini saya juga tak akhiri. Jangan lupa di like video kena order spot ya ke ceritanya deh aku kon karo Iwan kon ngeterno nasi bus petonggone Mas Awet. Semoga masalah kesini lancar yo. Aku ada ya tak akhiri ya vlog pagi hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.